Nggadahi kegiatan pepes bayu kang tapis lah kandhani ngeyel. Menjenengan menika nuwun sewu kegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedulungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kadidene pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas. Dimas aku tulungono ya, tulungono. Kula lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ana sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar ora ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jan. Manusia macam apa kowe? Yo mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijrik wae. Kok ora buru kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi? Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Kowe lah pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kose kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong rung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, bermlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kokian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang Ramadan semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora kowe iki dinteni angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Ndara Janaka nang kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggo jawab iki, Tru. Ya jujul ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nendi bapakmu? Kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap.
Yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun, Banowati, Banowati.